Kelas loro SD wis karo aku saiki wis semene gedene Mas Gareng. Luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kuwi ya bapak karo anak. Alhamdulillah. Jare wae arep sing Niken ngomong ngono. Aku kok kewu karo Niken kok Pak. Ngopo? Nek kok teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gemloroi. Hah? Ketoke loro ati pe aku sayang-sayang karo kene. Maksudnya piye? Kowe gelo karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa, gak apa-apa. Aku mau karo Mbak Elisa ya guyon aja kok tekan mati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan nek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Allah. Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku sebetulnya lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh kurang masih tok nek ambil sana. Apa mas kawin, mas rong terus dari apa nih? Kawine. Orang negeri Ngomong ki dicetake aja ngono ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono. ini lho, sini lho, anakku Sampeyan umure pira? aku 30 tahun. Hah? 30. 30 Mas? Iya. Sumpah? Masya Allah, nek aku pilih ono KTP ku. Aku wis sunat tenan. 30. Iya. Nek tuh milik. Lho gak ngerti kan aja nanya aku sik to, Nduk. Ya, Bang. Aku kok perlu dadi gede dhuwur lahir batin kok perlu dadi gede dhuwur nek kalih Pak Kang kok gede aku, Nduk. Lha kok jane mung karo ngono? Lah kena kahanane hanya pengen ini kok Pak gak yo mangkeren. Apa, Mbak? Maksudnya gimana? Kenapa nih sing gede? Mergo kadung pergi lho jane mengkeren. Mangkeren. Aku ngomong, anu Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya sing awake. Lah iya. Gede apane? TKT kuwi gede no. Dekane tak pengen duwe bojo kuwi iki lho kan. Aku aku pengen di bojo kuwi kan. Tenang lahir batin aku seneng. Sampe gelang dadi bojo. Sumpah awan mau pengen di bojo. Sampe sayang to, Dek. Sayang lahir Lah batin. ngono mau kok karo Mbak Elisa kok ngononya. Ora usah dadi ati ku gurgu biar kok gak kono. Wong kuwi asline yo seneng aku nek aku mau. Sanggup katok kok sing gede kuwi. Aku cintaku gur kowe kan. Tenan sumpah lahir batin. Dek iki tak kanani yo. Ning ojo kono-kono tenan. Nyapa? Duwi lho duwe aku. Nyapa? Apa dituk anake aku moh. Aku ngeboti kowe asline. Itu tapuk monyong lho. Lambe ora kena dibuku. Aku Ma, kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kayak Mas Manten. kok sok Mas ngerti? Manten ki didelok tekan kene, ya ta. Kuwi wis ketok setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikan apa? Titikane teko alise. Biar alis piye contone. Jane aku ya ora ketok alise ning ndi. Lah kok titikan alis bareng lho. Yo ketok Mas masih kan ganteng gadah perkosa, Mbak Ayu Ayu. Gagah prakoso. Mbak perkosa, prakoso. Nah. Mbak Ayu Ayu. Cantik. Mbak di sawang kan kita Pantes. pantes mulai. Aku karo sampean ki ora pantes lho, Mas. Kok iso muni ora pantes kok dijalno seksi wong Lah kene yo yo. isin to mosok awak dhewe arep nge-mall, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lu cantik mosok sampean macak koyo ngene. Ngene wae nek no. Nek kowe isin karo aku to nek lucu kowe nge-mall ngedet to, kowe gak sakar aku. Terus? Kowe kalau gendakmu penting nama karo aku. Enak kok. Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho, penting aku cukup ono. Lah yo kuali. Lah kok iso balik? Ya kudune aku cukup ono. Yo ora iso to, Nduk. Kan terus piye? Kaya dulu kayak kowe, aku nek mah ngono pengen kaya to omah. Lah terus maksudmu aku mbok kan kerjane. Iya. Wong aku rabi ki sing lanang iso njuk
ngompe ya. Betul, betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah nek aku rabi ngono kuwi yo rabiku papat bojone Mas Ito sing kuwi kon kerja setor duit ning aku. Yo penak kok. Wong lanange duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok iki kon ning omah kongkang-kongkang, wong lanang sing golek kaya, golek duit mbok ngopeni bojo sing ning Putri omah. apa nggak kerja, Pak? Heh? Putri apa nggak kerja? Lha iki ora gelem kok. Malah awake ibu-ibu kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Mbut kuwi kudune nang omah, jenengan yo joglo nek jak nyambut gawe kuwi jenenge wong lanang gak setia. Lah masalahnya Pak Kangko lek ora ditunggone rebut duwe yo ngono kuwi ngene. Nakal. Ini berarti warna-warna. Ora tapi biyen saiki wis ora. Wah. Elah, lucu aku. Gak biyen yo ora saiki yo ora. Ora boleh iki. Enggak boleh. Enggak boleh. Harus setia. Harus setia. Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Oh ya kayak Mbak Manten karo Mas Manten Mbak kuwi. Manten namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lestari. Mbak Dwi. Dwi iki loro. Loro iki tegese jodoh. Lestari iki selamanya. Wah, berarti Diberdekne ngono ah. Heeh. leh Masya Masa Allah. bareng ket mau ora merdekne Nek jeneng. guru ngerti kuwi leh. Dan Mbak Dwi Lestari wis diredekne ganti nasi jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh. Merdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak lebekne. Dwi iki loro. Loro tegese jodoh. Lestari selamanya. Nek manten lanang Mas Saiful Anwar. Merdekno. Saiful apa? Oh, jenenge Ibu Saiful. Saiful ki setia. Anwar selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora, yo setia selamanya. Pak istrinya siapa? Pak Armin. Pak Tarmin ini apa tegese? Kali sugih. Min Ini utang. Iki hutang berarti. biyen sugih utang lebih sawo kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono. Oh, berarti ganti jeneng. Garis piye? Tar plus. Tar plus. Yo. Tar iki sugih. Plus iki tambah. Oh, tambah sugih. Tambah sugih. Sadurunge wayangan sampe nanggep wayang sik Tarmin, bar wayangan dadi tar plus. Plus. Ibuke ibu sapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Kati stop. Katmi yo kati stop. Mi. Kritik. Kenapa tuh ini omong belum Katmi? Apa kuwi? Kritik anu. Bukan sini stop kritik berarti saya Pak. Bukan mi udah berkami saya lurus. Oh iya, stop Stop kritik. kritik. Oh, wis ini bonding kok. Ora omong ini. Bu mana bu? Masya Allah. Siapa nih? Baik. Baik, selamat. Selamat ya, Bos. Selamat ngarep, selamat buri, selamat kabeh. Siap, ditungake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin, ya Rabbal Manten alamin. kedua teman mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayat yang maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bahagia. Wis omong itu. Dia punya lah. Sing penting. Sing penting. Jadi ngapa kok yang penting? Lucu tuh Mas. Sing penting bahagia Ya. selalu, jangan tukaran. Ya, masih pernah nyala aku kan grogi masalahnya. Nyai. Nah, wae bengi iki nek manten wedok, kuwi nek ora enek diken salindri, mending ora wayangan. Tak ono manten wedok. Inggih to, Mbak. Mungkin mriki nggih, Mbak. Napa sakniki? Nah, niki ono dokumentasi. Ah, tidak mriki kali manten aku ngono nggih. Iya ya. Ah, Ini ya. kemarin Mbak Niken ben kesotnya dari dokumentasi. Lho, tak lah ya. Ya. Iki sing nonton mung sak dunia lho. Masya Allah. Ora Pak ora sak dunia. Lah, Iki Iran karo Israel gak kau nonton sendiri. turun.